Sowan wonten ing tlatah Ngampon. Ngampon. Ki suwe ra kepethuk. Ya duduk kene no, duduk. Ana 40 tahun ya awake dhewe ra pethuke. 40 tahun gundulmu. Tenan suwe tenan lho ra pethuk. Piye? Pipismu lancar ya? Capek kok. Teka kok pipis lancar lho. Alhamdulillah. Hubungane apa? Ya yen pipis lancar kuwi berarti sehat. Yen cratrit-cratrit kuwi lara. Ngono lho. Oh, ya alhamdulillah. Pipisnya lancar. Amin amin amin. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh, ya alhamdulillah. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak ndi? Mbah aku urung rasake kono kok takoki penak endi. Ya isih penak bojoku. Oh ngono. Lah lire piye? Wong amben dina amor kulino diladeni. Aku njaluk apa dituruti. Aku mangan wis dijikokke. Ayo ora geyo kok jikok dhewe kok. Rumangsane kuwi. Ngerti.